lali di subscribe. CHGB Record mempersembahkan guyonan campur sari. Cak Kartolo dan kawan-kawan mengambil sebuah cerita Sanggar Tari.
Waduh, kula ngrungokaken sampean sampai kejelungup-jelungup. Sampean wau nembang napa? Iga, Dik, nangis. Kok seje ya, nggonku lek ngono iku nembang. Lek mriki nangis nggih. Nggih. Waduh, ngrungokaken swara sampean ngeres, Mbak. Kayak mangan ondo-ondo campur geragal. Melas, ngoten lho. Napane sing melas? Nggih, suarane niku lho. Ngoten lek ditanggap ditekakaken nonton kangge 3 dinane. 3 dinane ya apa sih? Kangge nyunat ngoten ngantos pinten. Sampai niku ngomong pun cemplang-cemplung. Niki kula nggih ajeng tanggapan lho. Lho. Kula niki lak takon bab menawa kula enggak ada kajat sampean kula kenging nembang kali campur sakri niki. Jane jenengan iku lho saged ngomong napa mboten sih? Campur sari kok saged campur sakri. Wong sing ngomong dhek lho. Ngeten niki wau kula nggih ajenge tanggapan. Teng pundi, Mbak? Teng India ngriko. Kok nawang iki konslet ya. Teng India sing prapatan dodol martabak niku. Nggih, India mriko tapi ning anu, napa? Kajate sunatan. Oh, nggih, nyunataken sinten? Nggih. Nyunataken mbae ya, Kok mbae? Lah rumiyin dereng disunat. Oh, lali. Alah ampun. Tanggapan sampean kok apik-apik. Nyunataken kok mbae. Sampeyan budal ta? Niki dijemput napa budal piyambak? Lah niki dinteni bapake nok nisore. Oh, teng mriko. Tol. Misale tol. Oh, sing beto tas kresek wau. Mpun nggih? Pun enggak ada nyotor ta? Lek enggak ada kula utange. Enake dhewe wis tak. Nggih ngomong-ngomong iki mau jenenge sapa iki? Wah, aku biyen ya kepengin duwe bojo penyanyi. Soalnya tak prediksino, tak perkirakan aku dadi bojo penyanyi mesti 3 wulan iso tuku omah. Tapi omah rayap. Tapi rasanya hatiku mung aku kenal penyanyi ini, entek kebon iki. Wong sing dhisik nyekeli kok entek kebon agung. Kebon sari, kebon binatang gawane. Memang cita-citaku biyen kepengin dadi penyanyi. I wanted to be a engineer. Loh. Kula insinyur iku. Tak bagian mesin. Nah, kepengin dadi penyanyi, tapi ternyata saiki aku dadi pembantu bupati. Tapi gak ono kantor. Ono pawon. Tapi wong sing penting gak nyambut gawe, tapi saiki wis pensiun. Lah saiki wis glendang-glendung, iki mang wong iku manan diparani. Kok mlebu nang gerombol. Penyanyi ta wong sampel iku. Lek ndelok suarane. Lho iki kanca dhewe. Wah, buntut ae. Ora samularon tak buntut iki. Numpak apa, Cak? Aku mang mlaku rene iki, Mang. Lho ya aja mlaku jaman koyo ngene kok mlaku. Lah kan edit iki. Ya carane supaya gelis ya mlayu no. Kok mlaku? Kon niku wong kancane tet kepethuk kok. Kon mang kepengin arek wedok iki, Mang. Gak kepincut bareng nembang aku rasane eling sing dhisik. Iya. Iya, sing ketemu nduk kuburan lho. Kon mang tak dolop teko dawan iku bekas kuwi lho. Cara ndi? Kon iku cara ndi dolop iki? Iki cara Surabaya dolop. Tak dolop. Oh, bekas. Iya bekas kuwi. Bekas pacar ta? Lho, ya enggak ya bojo. Iku bekasnya bojomu? Iya, idene ngono sakjane perbedaan mbak aku, adoh. Oh, gak podo. Iya. Terus dek nang sinden, lah aku penyanyi rock. Rock apa? 1003. Mangkane. Wingi marip ngulon kok moyong-moyong. Lah iki mang lagu aja cidrak dinyanyekno. Iya. Iku mengandung sejarah mbak aku. Terus riwayatnya gimana tuh? Iya ini kan sisiran no, waktu no SMA. Terus? Duduk aku SMA duduk bekas SMA lah aku lho. Terus bekas apa? Lho sisiran di sekolahan SMA aku lho. Tak pikir podo SMA air. Terus
Terus kono cidra, akhirnya tak pegat iku mang. Ya mesti citra iki wong iku mang kaya bulan. Awakmu buruk kaya kelerek. Ya kan ada maksud ta enggak? Nek kon gelem genteni genteni. Wong ambek aku kanggo mek 3 tahun. Lah biyen kulane piro? Ngawur enggak iku mau dibabak sing lanang kate tanggapan. Wis rabi mana ta? Lho. Kon kok ngotot? Ngono sama cicil. Ngono sing lanang kecewa sing lanang. Gak iku aku kenal iku lak bojone iki lho, Mas SS iku sapa aku? Iya. Iku ngono lho. Mbok kate nandi mang. Wis ayo golek rundingan sing oleh dhuwit Nuri. Lah apa? Iki lho ana gerdu didol iku. Awak dhewe iki entertainment. Ya golek sing rekam-rekaman ta apa? Heh? Golek rekam-rekaman. Wis kakean ribu. Nah, tapi awak dhewe iki dinanti ambek masyarakat. Iya ana desa-desa ana rasa sampai nang luar Jawa. Heeh. Wih, kasetmu akeh lho. Anu lho kaset. Kaset. Oh ngomong kok iso kelira-keliru. Nah, Kon iki wis sarapan tambah durung. aku iki nyegah sembarang lho. Gak ngene, yang penting refreshing. Iya. Artinya itu penyegaran. Kon adu sapa sedina ping 4? Lho, aku mari cuci muka. Cuci muka nduk salon. Lho, nang jeding ra. Istilahmu wis Cuci muka ta. Kon gak petuk. Iku arek sapa? momen. Oh, mama sing lemu arek arek temen kuburan. Aku dia awak lemu-lemu iku. Apa? Contohnya akeh. Loh, Iya. wong lemu iku wong makmur iki. Ya sanamane wis lancar. Makmur apa niku? Apa? Gak ada siaran TV sih. Oh, sing gula-gula gitu. Oh iya. Oh, jemputane kancamu ta? Kok atane? Lho, lah iki Nah, panjang umur, Bang. Awakmu tak dolok. Iki sere 2 mang dolop saiki dolop maneh. Iki krungu ya pancen dikandani ya teko. Gak woreng ya aku nak burimu kok. Lah ngono kok meneng ae. Ah ngenteni oleh nungko sih. Jadi kabar-kabar iki awakmu teko Sumbawa. Iya. Iya Sumbawa kan. Sumbawa nang omah. Iya. Iku lak Sumbawa ku nadi. Sekali ter blas arek ndok omah. Sumbawa Lombok ngono lho, Ri. Iki ngene para kadangku kabeh. Iki nyantri Pak Leman Dile wis ngomong mali gak karu-karuan. Iki popong aku ketemu karo sliramu kabeh ya. Aku tak ngomong. Iya, ngomong wong durung mati, Wan. Kon iki alup-alup ngono. Lah wong ngomong ae kok arep ditawakno. Mosok riyo lek loro ape dipateni iki kon. Rek ngomong rezeki-rezekian, Iya. ngomong kenduran-kenduran ngono lah. Cocok ngono. Bicara yang berguna. Ngono lho. Bicara seperlunya ngono. Ngomong apa? Ngomong Jawa emang. Aku ate ngomong Dayak iki. Ngene lho para Mino. Kon niku ndelok aku ambek Kartori sakno iwak ta. Iki nek kanca kok istilahé kanca. Ngene lho. Mitra ta. Mitra. Lah mitra iku saiki dadi satpam ngono. Iya kok omahe lore Karangmenjangan. Wis para kawang-kawang ngono. Lah iki kan aku saiki dadi kalau kreo sing Kreon. Kreon iki lho sing kok Anune AC ku sih. kudu kreon niku lah. Oh, kreon. Sing wong tukang nek ana arek sing kepingin apa pinter joget iku lho. Oh, pelandang ta. Iya. Iya. Ngawur ae. Sapari Ya. pelandang makelar. Iya. Loh, Yo apa sih lho? sing dhisik Arek-arek kepingin sing khusus nang aku. Oh. Kreografer. Apa iku jenenge? pager, Iya. pager ta? Iya ya Pak Geri lho. Oh, oleh borongan pager. Pelatih ngono lho ah. Iya pelatih. Ngomong cek angel ya. Pokoknya atik latihan ndek nggonku kan tak delok areke. Oh, guru ta iki? Guru. Pelatih kan. Lho ngelatih. Aku tetep kerekku apa? Iya. Wis tetep nang nggonku kabeh. Lah lek kon tetep kere ya padha rupane mbek. Kaya ngono. Lah pokoknya atik latihan ndek nggonku agae tak delok tak dandani gak kena tak cukleki tangane. Yo ojo ngono. Melajari tari apa ae. Ya macem-macem. Guru kudu sing sabar. Sabar. Lek gak sabar muridé gak ono. Iya iya iya. Tari apa ae macem-macem. Ya ditari rabi barang. Ya artinya tari kreasi baru. Oh iya.
Dadine cek arek-arek sing duwe jiwa seni iku iso berkembang ana bakate. Iki lho, Jaimin sapa? Sing kok teko Jabar Jaimin. Oh, Jai telur. Oh. Jaipong. Oh, Jaipong. Oh, Jaipong. Jaipong iki pokok wani goyange. Oh, goyang. Oh, tadi ini arek goyang ya? Arek warni goyange. Nah, arek bisa goyang dicekel bangkeane diocak-ocak ngono. Iya. Goyang lho, Ri. Pelatih nek gak iso ngono ya murat marit lho, Ri. Iya. Ya nek kon nglatih arek wedok aja kencekel cak-cek. Tapi yo gak sembarangan. ditenono mon. Iya apa? Lek goyange nemen terus ambek iku wong mabuk. Ya enggak. Dadi sing tak latih piro ae pisan. Ono piro? Sing wis dadi iku. Piro? Sing dadi gawe ae loro. Oh, dadi gawe kok berarti ora cilono. Tapi ya kenyataannya ya sing dikirim nang luar. Iku sapa iku oh didikane momon ngono. Oh ya sing dhisik iso dikirim nang Kolombia 3. Iya iku. Iya. Mati ngono. Lah arek wis gering kok kan rono. Ya sing waras-waras ngono lho, Mon. Arek kaget kan gak tau merono dikirim rono. Aku weruh ana apa? Cita sih nang Malaysia ya kirim ya. Iya. Oh, apa lo kamu? Apa iki njaluk latihan? Ojo lo. Kan kurang siku ngremomu. Iya, sikilmu kurang mekek, Iya. kurang mekeke sikilmu. Kurang begal. Wong kon nglatih ya ngono, ngremmu ku sing asli Jawa Timur. Tapi lah tak kombinasi kok. Campur-campur karo sing dhisik. Takon kan apa? Asline tari-tari ngono. Oh, tari-tarian ya asline awake dhewe iki. Bisa jadi beber mon marai ruwe kok. Iya. Tak perlu Bersaing kok bersaing. Kok pas ngedekno sanggar dhewe ya kamu. Saiki oso mari ngedekno SS-an. Kayak tari Bali ngono. Apa? Ya delok baline. Ngono lho. Lombok apa Bali tahu? Banteng ta? Iya, Banteng. Gak kon iki pelatih ta marung kon. Ngreme ku sing bener. Bali ku istilah Bali ku tari pedet. Oh. Tari pedet. Tari Pedet iku duduk pedet. Tari apa? Sing ngene ku sih. Iya. Iku petal. Nah, ya iki lho, Sing tari. ngerti iku ya pelatih ngono. Apa tari apa? Tari Gitar. pendet. Pendet ta. Pendek. Pendet. Ngreme ku lak ngene sih sikune. Ah. Iya, kamu kurang siku. Padahal tak gawani meteran lho iki. Mun gak siku blas arek iki. Sing dhisik ilang dicolong ponamu ngono. Ngono kan pancen Dulu kono. tukang kayu. Surabaya Mremo ya. Ngremo. Nek Bandung. Bandung iku Jaipong. Oh iya ya, nek Sumatera. Sumatera iku gegeran. Iki lho. Oh iya nek kono rame lho. Kok lek Mojokerto lho aku ro tarine sing asli. Apa-apa? Gendirit. Oh iku lak gendit sing iku lho sing gentirit. Apa iku ri? Ngentano banjir terus minggat ngene wae. Mon kon iku guru temen ta mon? Temenan lho aku lho. Ngene ponak aku jange tak lebokno rono. Engko dikir Sing ndi? ponak aku sing miring iku lho. Arek rematik iso kon ngajari rematik. Lho, kon iki guru tari ta tukang pijet? Temen guru tari aku. Oh, lek mijet gak iso. Masih bebek sing latah tak latih nih. Ojo. Mare perkara. Berarti kon iku paling ya namamu terkenal di Jawa Timur tok mesti iya. Lho, aku Jawa Barat iso ri. Jawa Barat, Jawa Timur, Jawa Tengah iso. Jawa Tengah iso. Cuma ya gak tau kebayar iki. Aku satu. Soale durung foto wis nyengkre tadi. Iki lha apa iki? Wis saiki ngene ya, kanca-kanca. Kudu menyadari tak inggati dulu ya. Kon kate nanti. Aku jek puncak-puncake kon ninggati. Masa iki koyo ngono gak klimaks blas kon Aku iki. jek seneng-senenge ndelok kono ninggati. Lah iki aku tak inggati awakmu sebab aku duwe Iya. anak buah sing anyar ati ayu pisan. Bojomu- Iku perlu tak perhatikan. Bojomu jek durung babat bojomu. Keguguran ngono. Lho, wis ta. Bojomu iku sida kebian gunung ta. Gula gugur gunung ri. Artine anu, lemah kandungan iki, lemah kandungan. Oh, lemah. Kandungane ana lemahe ngono ta. Nah, artine iku angger lahir iku di luar kandungan ngono. Dadi Mon. Mangkane dadi wong sing teliti kok sampe ana luar kandungan iku lho ya. lah bojoku kan bobote nok kene. Lah lahir iku ado ngono lho, lho kon niku. Oh, ngene lho. Wis Tak motone inggati. Sesuk kon tambah rusak bojoku sesuk ya tak inggati kon ya. kon dadi wong lanang motomu wis remeng-remeng sing ngotot. Sampai luar kandungan yo apa. Kon niku sik nutup ngono sih. Kata lu gak ngerti luar kandungan. Luar kandungan istilah luar kandungan. Apa?
Bojone iki lak mbobot tuwa. Ngelairno nek kandang. Ngene lho, dadi anak ya pancene lemah kandungane anak iki jane ngono akeh. Ya go nang Telkom lho. Wong Telkom berhubung lemah kandungan dadi ya nuwun sewu ya tilang donya. Oh iya iya. Oh mati dah. Jenenge wong tua kaya aku sampe riyo ya lho nyekar anak nggo kembang sampe rong karung lak kakenan. Lak kakenan anak iku. Kakek sik mon. Sik iku gak nyekar mon. Apa? Kulaan. Lah wong kakenan anak tak inggati rek yo barang. Wah arek iki. Dai karo nek pelatih. Tapi guru tari lek awake lemono gak iso lemes. Gak iso lincah. Iku kudu dikurukno dhisik. Dikarekno belung kali kulit tok iso apik iki. Aku kok gelem nerusno karirku to. Waduh, Wah langsung ngalang-alang momon. Wingi panggilan nang Jakarta. dipanggil Kon ngeruk kali niku. kon iku guru tari ta ngeruk kali. Ayo saiki ngetutno nang gone momon ae. Lah apa arek ditutno? Lho sik ero jotoke ngono lho. Arek ku gak mesti mlebune kok. Gak mlebu ya. Kadang mlebu ditutno mundur balik arek. Masa omahe gak sedeng lho kok ngene iki. Ngono ta? Iya ya nek. Nang omahe. Ya ya. Ya ya. Aduh, aku iki bingung karepku dhewe. Urip bujang ki nek karas-rasakno kok dadak suwe tambah perot. Kok perot? Repot. Repot. Serba salah. Apa maneh aku ki jiwaku jiwa seni. Lho, ya apa? Lho lah penari sing umum Jawa Timur sapa? Sapa? Ya mbok. Aku nek wis kadung nari ngono wis wong pendek kerutuk. Wis roboh kabeh. Tari apa ae njaluk tari apa? Jaipong, kreasi, tari klasik. Klasik iku gak enak aku. Soalnya kaya wong luwe perasaan. Tapi ya ono apike. Iku paling halus. Halus mana ya kertas gosok. Sopo sih iku? Dini. Oh, lho Mas. Waduh. Awakmu kudu matur suwun mbek aku. Iya, Mas. Dengan kehadiranku awakmu iso tak ubitno ya to? Iya, Mas. Nyatane wingi aku ya pijet ya kesleo. Kon namamu ra iso dikenal lek perkara aku sing ngelatih lek iku jenenge aku sing ngubitno awakmu. Iya, Mas, tapi jangan temen-temen wingi ngobetno kecemplung got ya aku. Oh, pesiko ini sing umum dadi umum ya. Orbit. Iya, tak orbitno. Heeh. Makane tahun ngarep iki aja dek nang ndi-ndi. Soalnya dindi apa, Mas? Ya wis kan wong andek-andek ya. Ya. Masa, Mas? Gak, tapi kon ape tak gawa. Apa? Sampe ngomong, Artine sing genah lho ya ngomong gawa-gawa iku gawa ya apa? lho apa jare permintaanmu sih? Lho, Artine kon minta aku kaya apa ngono. Lah permintaanmu iku apa ngono. Jadi aku aja sampai walaupun aku gurumu. Tidak ada batas guru dan murid. Ngono. ya iya sih, ya kudu ngono. Kon dhewe sing tak perhatikan kon dhewe. Nah, antara murid mbek guru nek kurang akrab ya ya. Oh, apa? gak iso, gak iso sinkron. Mas, awakku sakmene iki wis cukup apa? Cukup. Iku meneh di stagen. Stagenmu cekak yo apa rong kilan ge stagen ngono. Saiki ku gak stagen, Mas. Apa iku? Nggawe korset ae, sampean ngarani centring. Ya apa rek? Apa? Ngincing tetap cendelok. Lah parare kok. Rek wong aku durung apa-apa kok iso. Ya apa? Ya durung apa-apa didolep maneh iki. Lho, monggo. Kok nungkah-nungkah sih, Rek? Momon wong mriki ta. Lho, murid baru ta Mas iki? Murid baru ta? Kanca niki. Kanca. Oh, kanca.
Ya iki muridku sing tak perhatikan. Lawange dikancing kon ono jero kon bobal wowo. Gak ngawur. Pancen wong wis bolong kon. Ya tapi nek percok ge liwatan. Lho sembarang, sampeyan ditari napa? Bisa menggorok. Lho, Delok penarine. Kene tumono tari sampe mengkurep iki. Tari merangkak bareng. Mas, nek mengkurep niku mboten tari niku gulat niku. Iki lho ono tari Dik, pelajarana tari melungsing. Wah, kula nggih enggak ada tari kok. Tari keropok. Mulet. Keropok nek digoreng niku lho. Bareng ndi? Mamula lek murite momon gak sing poker. Lho iya apa kok iso ngono? Kon delok gurune sih, lho. Wong gurune koyo ngene, muridé ya dadine koyo ngono. Tari mremo, Dik. Ngremo. Lho, ngremo niku enten kalih. Boletan apa Surabayaan? Boleh. Nek boletan niku aja nyekruk. Yo sing Rata- tangane Tangane meluntir-meluntir. Nggih. Rotong getu kok. Surabaya niku. Oh, Surabayaan beger. Ngono. Wong muridku kok. Lho, Surabaya ku beger. Kene iki tari Bali tangane. Beger sing mon kon kuwate gak keliru arek dadine gak karuan. lho ya ngono iku lho ya apa rek. Iki kreasi baru iki rek. Dari tari ngremo tak oples mbek wong gegeran ngono lho. Dek. Napa, Mas? Aja nggugu nemen-nemen mbek wong. Kon iso mblakrek gak karuan iku tak priksakno nang menur jangan ditinggal lu kono. Lah kan latihan kok nggih baju renang. Lho iki kan anu pemanasan. Kemelepet. Pemanasan apa? Kon sing panas. Wis padha sumuke lah. Pakai balet. Niki pakai balet sampean niku baju renang. Selama dilatih kali momen nate manggung ping pinten? Oh, wong dukur-dukur kok manggunge niku. Oh, tahu didu final. Tahu. Amal Bogotot. Ado-ado. Jare di panggung. Didiku mesti pal. Ngawur ya. Ah, nek didu niku jenenge musrifah. Karnaval. Lomba. Mas, iki omongane gak karo-karuan Iya. ayo wis ndang budal. Ayo kan. Tuku pakaian. Iya permintaan Heeh. kanggo pentas band iki. Soale nek sampean sing ndelok lak mesti pantes e ta. Soale penonton golongne wong mahir tok. Aku kurang pas nek gawe sampean ayo Mas Ayo, budal. ayo. Ayo. Iki omah ditinggal dak lah aku dikon ono kene pure kok jaga omah ngono iki. Ayo diketing ae. Kitang-kiting tok ekon niku. Sampai di mana jotok ayo di delok. Lho kok njero kali? Ngene ae. Ayo Rono kon dadekno wartawan. Nandi. Nglamur lagu nek yang nggone iku sanggare ngono. Ngawur ae sing penting. Oh iya. Iya. Apa sih? Mbok. Dadi bojone Cak Momon iki lho pirang-pirang taun tambah gak karu-karuan dadakno. Delok entah. Ya apa ngene iki? Dikongkon dodol, ngewangi nyambut gawe. Gak gelem mule-mule. Kongkon kulaan, gak kulaan, gregeten dagangane gak ono tak dol Cak Momon kok. Mangkel aku. Mangkel temen aku. Adik model-model jarene belajari nari dadi guru tari lho. Kok gak iso apa-apa lho, tarine lho tari apa. Aku mangkel ndelok. Pingenane belajar, aku iki pegel-pegel nyambut gawe kanuk sing rewangi dadakno. Nu ngarepe kaca jungkir walik karo. Kapok kesleo, apa jarno. Suwambatan tak juarno ae. Atiku kadung mangkel, babah tak plontir pisan tangane babah wis. Pun mandap mriki mawon, Cak. Lah. Loh. Kenapa kok mandap? Oh numpak wedhus kok Dik. Loh. Sampean ta? Cak
sapa Cak Sapar? Iya, Cak Sapar ya. Cak Sapar, Cak Suro. Lho. Lah ya Cak Sapar lah anse. Panggil ta Ning. Oh, ditambahi i ta. Panggil ta. Iya, rada Lho, kuru. aku Kartolo iki Sapar. Kancane momen. Anu. Ngomong. Kok iso lho? Kan omah ta wong. Oh iya iya iya. Rada Prapatan Heeh. kelas dipakai los kabeh. Lho. Ngawur. Sebelah iku. Terus Piye lore sih? mang lho. Lore mana? Nang lore keliru las. Las apa? Las listrik. Ono ae, Dik. Sampe iki kulaan apa iki? Ya Masalah. iki lho, delok entar. Bawang putih, bawang merah, lah buta ijone ndi? Lho buta ijone iki sik durung dadi. Iya. Iya, lah ya apa, Dik? Wong jaman kok ngene nek gak direwangi lho, ya apa katene? Heh? Karepku ora ngono ah. Awakmu gelem ata ingu? Heh? Iya iya. Temen ta? Ngomong PTKT oleh Bang. Lho temen ta? Aku iki ya gelem lho ya. Iki Anggite. gak kena iki. Gak kena iki. Kok iso lho? Iki dipanjang sithik nridil ae. Iya, apa lae? Gak. Isine iku Ya mangkel. sing mancing sih rek, anggite ya apa. Isine mangkel karo momon aku ngerti. Iya, mangkel ancene aku. Wong lanang gak tau nguli wong wedok. Lho kan mangkel ya apa mangkel iku lah hakku ta masih aku mangkel ya gak apa-apa rek. Wis Wong urusan- mangkel-mangkelku dhewe kok. urusan dagangan. Sapa atene sing ngatur? Urusan dang. Kabeh lho, Prek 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 prek. Iya maklum ya. Apa? Sepurane. Sepurane lah apa sampean gak salah kok njaluk sepuro lho. Kon golek kon grenek kan. Apa sih? Ya saya dadi rek. Ini aku ketek pacar sampean sing dhisik kok. Sapa? Nang Marlu. Ada ta? Oh, ya apa saiki keadaane, Dik? Ya apa keadaane? Kapan? Kapan? Wingi. Loh, kok wingi? Gak wingi yuk. Rek, iku ngono Iki mang- cintaku sing pertama rek, aja sembrono. Ya tapi ki mang ndolop nduk ngarepku nduk. Ya apa sih? Pokok sak kaset di sini ndolop. Wes gak urusan wong lanang urusan iki lho yo, sampe nyambut gawe apa ae kok Ya iso. lah, Dik, ya iki lho dodol-dodolan. Iki apa sing dincep-ncepno nduk? Endi sih? Sing endi sing dincep? Sing di Oh, iki ta. Wonge tak gawe model kok ngene, ketoke cek apik ngono lho, lho. Tapi kan Kan lah karo dagangan kok dincep-ncep ngene. gak Gawe duwe model-model deloken model apike ya. duwe salon situ ayo lho kok akeh lho. Anu nemik lho cek akeh. Oh beras ya ndelok kulane, Iya, sapiro. Lho lah ya apa sih? Ngono. Gak ya lek biasa 270 ya supaya glintek dolen 280 ta yo. Lho lah rugi rek. Lho kok aku sing noroki. Oh ya wis gak apa-apa nek awakmu sing Ya tak gelem jalukno ngopi. teko momon. Lho lah bulet ae malian. Wah. Masa sih, Dik? Aku nek dilem iku ndredeg lho. Gak sabar iki wetone kemis legi. roke kelandune lho. Oh, njaluk sing cekak. Ya medeni wong rek. Ya enak. Ya coba engko dijidat. Makai lah. Heh, Dik, ana perlune ta awakmu iki? Ngene lho, aja kaget ya. Apa lah apa aku gak apa-apa kok kaget iki lho. Iya, kok gak ana apa-apa. Gak, Lho. momen iki ora kondur wis pirang dino. Ya wis ana nek 3 dinoan, Be. Waduh mangkane. Lho, mati ta bojoku? Ya 3 Lawas dino iki. iki lho, gak mulai, Dik. Gak muncul Kok 3 mulai. dinane, ya apa Sampeyan sih? mesti gak ngipi kok tak takoni ya ngipi kaya iku. Gak ngipi iku aku. Lho kadang-kadang lek wong ketok-ketokan masih gak turu ya ngipi. Lah, jane pacar ae. Mambengi turune miring apa? Aku turune mengkurep Iya. Wong turu kok ditakokno. Ya tiku iki pancene sumpah dari turune mengkurep. Gak. Lek mengkurep iku ngganggu kesehatan sebab paru-paru iku gak iso normal.
Lho terus ya. Ngene lho, iki mang kok ambek arek sing nari mang lho. Sapa? Arek sing nari sapa? Sing arek anyar iki lho. Sapa sing ambek arek nari iku? Nining lho. Nipon Wis tak iki takon. Cak momon ah. Momon. Ah sampean aja ancur-ancur. Jare budal tuku pakaian. Ngono lho. Lah aku iki kate gak ngomong jenis sampean niku kanca sekolah ya. Awak dhewe kan saleh, bleh. Kok iso salah lho. Aja ade ancur-ancur. Apa sih? Alek keluarga sampean berantakan aku kan eman. Lho engko dhisik ta. Sampeyan iku aja ngono. Cak momon ngono ya tresno ambek aku tak kandhani. Wis ta. Lho aku kira mata hidungku, mata dengan mata kepala sendiri. Temen tak sampeyan niku. Aku ngerti, Mbak. Gambojo. Tapi aja muri-muri. Wani disumpah. Disembur wani. Lho. Disembur. Biasa disuwuk kok disembur kon niku. Sampeyan aja ngono lho, Dik. Atiku iki wis panas Ya lho. sabar tak omongi ae. Deloken Wis kok. diobong gak karu-karuan murup dadakno saiki diobong meneh. Tapi lek iki diopong gak tau makan iki. Gak makan kok. Oh, makan. Cobain ta obongen. Iya wis pokoke temen ta, sampeyan iku ro temen ta. Gak ngene, tapi aja sampe muring-muring ya. Muring-muring lho ya. Aja kasih tak kandhani. Engko malah daerah tinggi. Lho kok daerah tinggi apa sih? Malah Daerah rendah apa? Iku lho sing iku lho. Oh daerah tinggi ta? Ah, daerah tinggi. Temen ta sampeyan iki? Gak mbujuk ta sampeyan Kok iku? behang ngawur kok niku. Kotan. Iku padha ae. Sampeyan nu gak mbujuki aku ta? Gak, aku mek Lho omong anakku tok. mulai ndredeg iki lho, delok ta ayo. Wah, wis gak sarapan kita esuk mang iki. Ketara. Lho tambah nemen aku ngene iki Ri, ndredeg saiki sabar. ndi saiki nggone. Daripada anu jerongkokno pisan ditarang. Apa sih? Wis Lho gak ndi nggone iku? iki manjare nang toko. Sampeyan gak mbujuki aku ta, Dik? Gak temenan Apa sih, iki, Rek? temenan. Bojo gak mulai dadakno. Iya, aku temenan terno nek ngono. Wis iki kuku ketenae. Apa? Ditutup ta. Ya wis. Gak iki wis kukuren. Cepetan aku iki dodonan ndok ndi nggone kok. Ya teko donae kok tak dolop maneh. Ya wis, ndok ame iku ta. Mbok nang toko, nang toko. Hah? Selamat iku ta. Kok ro jujukane bener? Ero wong biasa nek pamitan rono. Iya, ndukune. Iya ta. Cepetan. Wis aku bocah. Ri, ayo njupuk mrica iki. Gun, Oh ya Camat, apa? wis kon siap no ta? Lah nyiapno apa aku? Lho, arek mangan wis jam 1:30. Ya, apa sih, Gun? Wis luwih kabeh iki. Aku gak ngurus masalah panganan aja. Kalau anakku wis teko nggo panganan iki. Oh, ya wis. Aku ki heran delok peno iku. Heran apa sih? Kok tambah ireng ngono. Yang ngene rek sepi yang ngene kira aku. Gak tapi akal peno akeh. ya. Akeh usahaku macem-macem. Iya, iki- Kon biyen nek ada aku keadaan bangkrut. Iya. Lah saiki apa? Nemen. Tambah maju aku. Maju. Usaha peno iku. Akal ambek okol iku menang akal. Iya, Dek. Awak dhewe kudu sing kreatif ngono lho. Kene biyen nek dinggoni wong lak Sangar iki. Sangar. Gak wani. kan wani. Nggone gendruwo tok. Iki ben nggone gendruwo. Lho iya, Kok iso gak sangat terus peno nggone iki apa, Dik? carane. Mending gak gembur ya. Iya. Oh iya. Iya iya. Maksud Ya apa Pak? Balik. Maksudnya wong aja sampai kalah mbek setan. Ya, gendruwo carane gampang elek ngilangi. Ya apa ya, Pak? Nyedot rokok. Rokok disedot, gendruwo nduk mburi nginceng aku. Dinceng ya. Diinceng mbek gendruwo. Aja dinceng ya. Apa no? Didolop ae. Didolop meneh ngono kon niku. Ya. Terus apa, terus apa? Bareng aku rokokan gendruwo ngrasani aku. Ya apa? Lu menungso doyan geni jarene. Lek menungso doyan geni aku lak diuntal. Gendruwo nyengkir. Ya apa? Lan akal. Ya. Nek ngono pernah iki termasuk ya pinter ya. Berarti dukun-dukun pernah biyen dukun Mas. Dukun. Lah sing ngene Kalimantan Tamyang Layang. Iya, iya. Pointer iku. Wong ku lara mripat disuwuk terus mbendul.
Enggak tegese lak ngerti tembungane wong kuno piye. Oh ngerti, kabeh syarat iku. Ngelatih-ngelatih manuk biu iso. Wah, aduh gampang ae iku. Carane gampang manuk biu iku. Iya ya. Cucuke dingakno. Terus Gak semune disuwek. ya gak ada muni. Lah wong kok ngelatih anakku gak iso kok ngelatih manuk biu. Enggak, soalnya pernah ana tulisan sanggar seni kan macam-macam. Ya sanggar seni mulane aku duwe cara ngene iki iso mangan. Kelompok arek remaja-remaja sing duwe bakat seni. Iku lho maju iki kudu diliputno nang wartawan ya. Iki maju. Iya, mek kejutan. Wes gampang ae kesuwen wartawan niku entuk biaya. Bisa terkenal sanggarku, aku kendat. Langsung umum ya. Ya umum sing nonton akeh. Oh, ya aja ngono ngene lho ya. Aku iki kan dikenalan wartawan. Iya ya. Iku wartawan gak sembarang wartawan. Oh iya sembarang wartawan baik. Lah sing cocok kanggo ngene iki wartawan apa cak kira-kira? Ya wartawan niku bagian sing seni-seni iku. Bubu. Bobo arek cilik-cilik iku. Wah, iku wacanane arek TK bobo iku. Tak dolekno wartawan seni. Wartawan seni. Sing cocok kok cek ngeliput. Iki kok ana acara tak kok. Trobos. Trobos Jombang. Trobos kasir iku. Iya, trobos kasir. Waduh, ya potongan. Ngono to ae kok. Ngomong yo nyengek terus iku. Iki kok ana fotone momen bareng. Yo anjen iku dhek bagian iku sing Oh, pelatih ta? Pelatih golek-golek arek sing tari. Iya. Ditari. Dilatih momon arek pinter kabeh. Oh, arek kono luar Jawa ta. Njene ngelatih aku. Wis ndi iku. Maju ya. Iya lah. Wis ngene cak tak dolekno wartawan ya. Wartawan ae, penting awak dhewe iki lebok nang ngene apa ta surat kabar sing terkenal. Tapi aku bisa ngono ya. Sangu maneh kon niku. Iki ku nang iki ya apa sing sangu wingi disangone. Lho, ndelok wartawan nek pedhok omahe nek pas ngeliput rono-rono. Engkan nyeluk tolo sangu maneh bolak-balik sangu tok. Cuma aku tok. Lah tak sangu. Iya iki lho. Nyoh. Kon niku. Piro iki? Sangu nang di Kupang Jaya ro kamu. Bemo cukup. Lho yen ana Kupang Jaya. Lah, kaget ana wataku. Ya ngono ta truk bodho-bodho ae. Nek aja ngono. Tambah cak 5-5 aja. Nyoh kon niku kok gremes temen saya kan. Iya. Zamane melok bari ya ngono. Iki peno dhuwit 7.000. Iya, 7.000. Ikhlas aku. Ya ikhlas rido. Lho repot ngono aku nek pedhok ndoto dijaluk ya. Kok njaluk Sleman aja kok. Iku biasa njaluk Sleman. Wah, kon niku lha apa njaluk aku iku wong dudu. Oh lho, kaitane. Nek majono penuh usah penuh cek sukses. Wani kon njaluk urip. Urip. Oh, bareng gawe tuku sepatu ya. Tak ingat ya. Ya monggo. Wis sepeda motor iku lho. Aku sing sawan ya. Waduh, anak buah. Kok tambah abuh kon? Iya, Cak. Kok nak penyakitan kon niku aku Gak. Sehat kok ya. Iya. Sehat. Gosok dalam. Iki ambek iki. Gosok apa kon? Gosok apa? Ya kancane ya. Anu kula kiraken keng Jawi kok sampean ngomong kok kaya encik. Iya pancen aku sik keluarga rencik aku. Anu Iki- arek iki arek kok ndi? Ya sing tak latih Ya arek. maksudnya identitasnya itu harus terang. Oh, terang. KTP-ne difotokopi kok. Lah iya. Kok kena ana bonus teko ngono. Bonus teko apa kok jagakno tok ae iku. Niki lho Pak Mat. Iya ya, gimana? Oh, ini KTP-nya. KTP-nya. Jelas toh? Mesong. Jadi aku gak gelem kok arek sembarangan jelas iki. Iya. Arek iki cocok potongane, Iya. tarik remote juga bisa. Sing apik mulete ya arek ya. Mulete. Mulet Mulete. mulet langsung angop ngono kok apik tambahan. Iki ya apa kok taruh sampai mulet barang. Gak telepon kanggo aku, Ono mang. tapi salah sambung ya. Gak dipeseno. Ya. Dari mana ini? Risa. Dari ngono. Enggak ada di sini aku. Pernah Jombang jalan teman-teman. Oh, Risa niku senior ngriki nggih Pak Mat. Biyen nduk kene. Barang daes meledak ledeh. Meledak ajur dek niku. Lah nyebule kegedean bae kok meledak. Nduk rene biyen gak tarian dek ne dek Risa iku gak. Apa Pak Mat? Gak nari nduk kene biyen. Tukang batu dek niku melok kene. Iya. Biyen dadi Nek senior penari. Oh, penari arek iku pancen all round kok. All round, Terus sembarang. arek iki kon latih pirang wulan Isa? wis oleh 2 wulan. Lah iku lek pancen wis oleh 3 wulan 2 wulan kok ana jenazah lho. Iku apa tanda apa jenenge iku? Tanda Lho, ujiane nang pundi sih? Ya kok THB. ya. Kok niku arek SD ta apa THB SMA kok? Enggak, sik durung kamu durung ana Durung. peningkatan. Dadi Kok surat iku lho tanda lulus iki lho, Nduk. Tanda lulus. Nah, iku tok nang sanggar-sanggar kono ae iso. Gila kok niki tingkat A apa B lak ngoten. Lho ya ana klasifikasi dhewe. sampean kandhani sebab Ya. sampean sing duwe sanggar. Apa? Gak ana wong adek-adekan. Ono tapi murah rumah jam. Tapi gak apa-apa ya, sing penting sandingan ya. Nah, Pak Mat kula di Jakas momon niku dipapak kula ngen dipapak mobil.
Iya. Sepeda panca. Tapi lak renes, anane tapi renes ngono lho. Tapi kan numpak kon, ya toh. Gak apa-apa. Banyak apa wong kula disuruh kaya manten sunat. Iya. Lah orang merintis bisa sukses itu karena soro dhisik yo ngono lho. Kawitan sepeda, mari ngono lori, sepur. Sing penting sampai di tempat sih tujuane. Iya kok kasut ya sampai tekan nggon ya toh. Kok kasut kok kon. Ya. Padahal kon iki jane lho Pak Mat. Akeh-akeh niku penari tunggal kula. Itu gede. Umum iki. Umum ya. Anak bamu kok penari tunggal iya, segala tunggale sitok iki tok ngono. Ya, tapi kan oron. Hari ini bisa hari ini. Oh, bisa. Macam pelatihne sapa? Sing tari Banyuwangi sing anyar ku lho, Mas. Arek Banyuwangi ku. Lho lah iya aku ajarono sing iku. Siapa ro jeneng kon? Sinten sih Pak Mat? Dau. Kok dao? Dau ta yo. Arek wis dekat dau jeneng. Wong Sulabi kok. Wedok kok Sulabi kon iki apa sih mon? Kok undang latihan ya? Engko ana tamu-tamu ya. Engko ana iku beliau datang beliau lho apa? Iya. Beliau supaya dicarikan beliau datang. Nanti dicarikan tempat yang mahir ya. Wah. Omongane iki omongane sarjan iki tempat yang mahir iki. Waduh. Kula tak ganti stayat sik. Oh, maju. Stayat. Pokoknya anggar apa latihan. Oh. Lek Pak iki duwe sandar ganti stayat. Nduk kene carane duduk sayet lho. Trono komprang. Iya ganti ya. Ya ganti ya. Jadi situasinya cek permanen ya. Hebat iki, hebat temen. Oh, wis sapa Tapi kamu sebagai pelatih iku sing temenan lho ya. Iya. Oh, beribawa. Iki sale sanggar peno. Ana elek ya peno sing jatuh, aku ya melok jatuh ya to. Iki dalane pangan kok kene sih. Iya teko kene iki dalane pangan. Wis pangan iki. Ku tak perintah ku Naji, Man. Ku Naji tak perintah. Ya. Iya saya tanganmu cekle. Latihan. Lah. Jendikmu bengkokno jendikmu. Mas lah kok kaya wong ketring ngene. Sik iku sik jempolmu. Jempolmu jangkut. Oh, kurang ngene Mas ya. Sampean yo. Pamit nyambut gawe nduk kene cekel-cekelan janggut. Aduh. Ini dilatih, Mang. Ini coba Bapak ini. Ini untuk beliau. Mau untuk beliau. Iku keleman aja iku aku ae. Takoni pancene. Rincing kono tapi nek semok aku. Ayo Pak, kita latih sama Permisi. Aduh. Saya abadikan sebentar. Gegeran iku. Saya wartawan. Anteme gobat. Bapak ini. Wartawan. Ayo. Ayo. Lah nek ngono tak salto aku. Dik, iki yo apa? Iki yo apa? Foto. Iki apa? Sapa mon kok sing temen mbok kowe sing temen. Ini jana aku gak nggo. Aduh. Bagus oleh bagus. Aduh aku dirembet gondokku aku. Aduh. Ayo. Apa enggak sampean yo? Engko tak muat nduk cikar. Nduk cikar yo apa? Bapak wartawan kok cikar. Kabar. Iki gegeran kok. Pak wartawan sebentar. Ini iku yo ngono iki lho, ya apa iki Bapak? Aku kadung ayo, Bapak. Ayo. Wis gak. Ayo. Sik kok dirembet gondokku lho. Wong gak gondok niku to. Gegeran yang remet gondok. Ya sama petuhe sih. Tak fotone. Sama cekel. Kok moto-moto ae rek. Kupinge. Lho. Iki anu ya. Sik ta. Iki kagungan aku ya. Kagungane latihan sing temenan, temen Mbak, temen ya. Oh iya sih temen. Temen. Begini ayo. Nah. Ayo. Lho, latihan ta? Iki lho bingket iki lho ya. Kok aku dijarno lapo ganti gelut iki. Sik. Gentenan ayo, perhatekno kono. Ayo. Anteme gobat. Sik nitine mari kene awakmu ni. Ayo, gentenan ta? Ayo terusno kono nek wani. Tenan gak kok ndelok situasine sik ngene kok. Situasi. Momen nyonyor kon. Ayo. Wis saiki ngene ae abot ndi pilih abot kono apa abot aku? Lek ditimbangno abot awakmu Dik. Pancene gede aku kok. Iki apa sapa sing ngusungi keluargaku kemari iki? Sebentar, Mon. Iki sakjane sapa sih arek wedok sing teko anyaran iki? Anyaran iki apa sih? Lah sapa iki? Iki arek gang loro bojoku. Ya, Anyaran. kula niki bendoyone. Bendoyone. Bojone. Kok gak tau petuk iki bolak-balik kok iki tok ae. Delon ngono iku ya bojone gak dikenalno. Kan iku aja. Serepane. Aja nempel aku ini, aja nempel aku ae. Ayo iki ta. Sama duwe bojo. Duwe. Alah dianjarane gak duwe. Betul ngono lho, Mon kok. Ya sampean yo. Dek, ngarepe
ke beliau, Dek. Kok kakan beliau kon niku bolak-balik mon. Wah, kok ae kon niku. Mati aku nek ngene. Cek Riri, iku tanggapono bojone momon niku. Sebentar, Mbak, sebentar. Heeh, sabar. Peno ganggu nemburi dulu. Lho lah. Sabari. Tak damai no, tak damai. Dek. Kok jangan di nemburi dulu. Tak foto tak. Foto-foto, sik gak geger lho. Sabari. Kamare tak bongkar, Dek. Kok tidak kono? Wah, kon niku untuk jamu elek to. Lah wong kon kok ora ngajar ngono. Lasiana. Tak done. Sapa sing ngajak awakmu rene? Nah, warang ngono. Tak ganggu gawe aku lho. Iki bojone, Mas. Iki meracan dodol kala jengking. Lho. Iya ta, Mon? Oh, ora kala jengking. Botol golongane beling-belingan lho ngono. Beling-belingan. Omben-ombenan jate beling lho. Yo ayo ngono, apa ae. Nggih, yo omben-ombene jaran kepang barang niku. Iki beritae gak serem lek gak geger sampai metu geti ngono. Wah, kon iki Dik, urusan nang aku kok. iki sesuai permintaane wartawan. Juga pecok, Dik ya. Ojo, jangan. Lah sampean nek gak nurut ambek aku ya tak. Ngene, Mbak, sampean sampai roh keadaan koyo ngene iki. Terus nggone sanggar kemurat berarti sapa sing duduhi? Oh, Iki njaluk lho, kata yang sing njaluk dudu iki mang iki lho. Napari ambek Kartolo. Iya. Iki bukan miliknya si Memet apa? Momon. Momon. Lah terus. Ini wae dudung iki lho. ngawur ae kon kok krungu bojoku tambah geger goblok iku. Kon niku nuduh sapa? Aku yo gak nuduh sapa-sapa. Nuduh awakmu. Kok iso? Lah jare nek Rasiana iku. Rasane ngomong apa? jare Sampean Sindojono. Sing Dojono mang. Kon rene. Iya. Masalahmu kan. Iki mbules saiki. Kamu sabar. Kamu jangan percaya omongan yang tidak-tidak. Loh. Iya. Nuduh saya katanya ngongkon Mbak Loh iya, sing ngongkon dudu aku. sapa? Kun Nadi. Lho. Kok jin kok nadi iki? Makane iki bojone iki. Lho Ngono lho. lho, iya. Oleh momon tak kon rene hanya nunggu bojone. Ini Mbak, saya juga tanggung jawab punya karyawan samanya Momon. Ini bukan miliknya Momon tapi arek belajar tari, Mbak. Yo apa-apa Baik, sampean ta. muridnya. Saya wartawan tapi Di Karta. rencanane. Dadi sampean Wah, kon iki. Sampean percaya sapa sing ngobongi sampean kok iso percaya? lho ya. Andeng arep wedok momon. Kok percaya apa sih? Wis sampean dhewe sing ngomong ngono kok. Kon dhewe tak ngomong ngono, Mak. Lali. Aku lali aja. Ri, aja bulut iki perkara, Ri. Aku Sapa sing ngabongi sapa? Ya iki wong loro iki. Saya karek meles iki kita sing iki. iki mang tak obong mlebu kraton terus ngaleng kok obong. Sampean wartawan ya, Mas? Ayo wartawan. Wartawan. Aku lebokno kok. Kon nebak-nebak tok ae kok bagian apa? Oh, ini yang tak lebokno tong. Wartawan rencanane. Rencana. Ini Mas Kartolo, ini Mas Sapari. Kualik ngedinge kualik. Tapi gak ketok wong lho dadakno kono kok. Nek swara tok ae kok dadakno. Lah kok sampe dadi wartawan iki mang? Iki lah aku sing rencana. Lah, semua itu pokal gawenya Mas Sapari. Kawan supaya gak ditenger. Mlebu rene lek gak wartawan gak mungkin oleh. Angel. Biasa kan dilarang loro. Ini siapa jenenge bojomu lho? Anu, Mon. Lasiana. Ini Mbak Las. Mas Momon tuh saya beri sepeda motor tapi lewat kredit. Makanya tiap bulan nggak kasih gaji sampean toh. Nah, utang iki 8 juta. 8 juta. Lah bayaran iki sakulane 300 tak potong 400. Jadi tekor 100 ngono. Iya ta. Lah ketekorane iku aku bolak-balik njoko dhuwit nduk kotakmu. Sampean selamat. Selawase ki oleh kontrakan sepeda motor sampean gak tahu duli ta. Aku gak tau digonceng nek mulai Gak tau duli. sepeda motor. Lah wis tau tak ngomong nuntun bareng ngono. Ya gak tahu duli. Gak tau. Kalau ono uli titik. Wis karo gardan gitu. Lah lek iki duwe sepeda motor. Iya. Kok saben-saben gak tahu rolek numpak sepeda. Lho ndi, Mon? Di mana, Mon? Paling gak iso. Oh, aku sudah 4 jempek. Di mana sepedanya? Kalau bendor rupane. Ayo. Sapa sing nggawa? Tak tetekno. Ayo ngomong. Sapa? Koko. Lah apa nang koko-koko iku? Ayo. Nanti, Dek. Dikadekno mahat. Iya. Kon niku Iya ta. Mati lho Dek sing macing taruhan dicokot ulo iku, Dek. Sing dhisik. Lah mati dicokot ulo saiki. Oh, sing sampean tirokno meneng-meneng melontar-melontir Iya, iku. itu mati lho. Taruhan dicokot ulo terus sepeda kok. Lah nggih wong ngono lho Wes, belajar tari. saiki Mbak Las harus sadar jangan punya hati cemburu sama Mas Momon. Rumah tangga yang baik kalau perlu jadi karyawan nduk kene. Tanggalku udah tak gedekno. Aku maru ngono kene. Nah, iki tak bongkar mon kabeh tak bongkar mon jangan. Ndi banget kabeh. Tandur jagung. Maksudnya diperbaiki gitu loh. Dadakno. Makane sembarang iki ya njalur.
Ya. Itu saling menghormati. Betul. Makan apa? Hak asasi. Utawa visi ku lho jare wong-wong lho. Supaya iku padha. Gak sampai kok ulah-ulah. Saiki ngomong balik nang Lasiana. Iya. Lah kon Ri. Pastine kena Kartolo ae sebentar. Lah apa dikakno? Lapor iki. Apa dikakno? Lapor. Iki arek kena mboten lho iki lho. Aku iki gengsi ri. Lho. Gelem rek. Biasa. Kok kendeng dah? Dari ketularan Pak Demo. Gak gelem tak kamu Tari ta. ambek iki tari wong tari ceketer. Tari apa sih, Jok? Lah sampe ya tari apa lho? Lho lek ngono ya ayo. Lho. Wah, kono iku siap. Ayo kawin. Lho ayo ngono. Enggak apa-apa, tak restui. Tak apa? Tak Masih gak. Apa iku? Masih Apa ayo? kok kekno nih. Masih gak kok kekno. Iki ngono wis gutek. tak ragati maksudku ngono lho. Ya. Ya wis ngene rek. Saiki nek ngono ya ayo mulai ya, Cak. Sepurane sing akeh ya, sepurane sing akeh temen ya. Saiki melaku kabeh. Iya nang ndi? Nang mburi. Heeh, diapakno. Medusi momon. Oh.